Aku malah tidak. Iki yo iso dalang loh Mas Amung, Mas Dika iki. Oh, dalang to niki? Lho ya iya no. Oh, Bapake dalang kok ya. Ngaten to. Terus sekolah niki. SMKI wis lulus le? Oh isi wisan. Oh, isi yes. Karawitan. Semoga-moga dadi dalang sing keterima. Amin. Sing penting sekolahnya tenanan ya. Rasa sambene Weh, goleki kakek. sampeyan entuk 100 ini. Angsal. Wela bejo men sampeyan. Nggih. Aku ora entuk apa-apa. Mengke. Ora. Niki Apa mau entuk yo tak kene sampeyan. Niki saking Bu Endah. Bu Endah Sampit. Oh, sampit ya, Pak. Nggih, menika maringi 100.000 ngersakaken dadi ati ngoten. Oh, dadi ati. Nggih. Iya. Sembah nuwun Bu Endah. Nggih. Niki sing dereng jumeneng kan Cintamu. Cintamu. Nah, yuk Spoti, sampak menjero. Wah, ladala. Wah. Apa padakno betari durga. Buto. Oh, Janoko. Bojolenge iblis. Oh, gak Janoko lek cilik men. Janoko model apa? Wah, goro. Perkudul jenak. Ireng lakangmu. Ireng Perkudul. kakak tuwoke. Perkudul. Kok ireng lakangmu? Jeneng kakangmu. Lah iya jenengane kleru. Iki pripun Mas? Dawuh saking Bu Endah. Oh, injih, Sampit. Sampet mriko? Sampit. Kono ngendi? Ya kono kok lah. Lah ya kono ngendi? Madura. Oh, Gitu. ngawur. Sampet ki kita, Mas. Sampit jedake Mbah Gajah ngono kuwi lho. Oh, jan rono aku. Sampai ti cedake dompet ngono. Duh gapit. Senyawer sinten Mas? Njat. Bu Endah. Bu Endah Oh, kersa Bu mboten Endah. jumeneng mriki. Pripun? Bu Endah? Kersa mboten. Kersa mriki? Kersa. Oh, wakil mawon. Oh, mriki Oh, mawon. wakil. Nggih. Dadi atik katipun kersaken. Langsung. Nah, bawani sik no. Langsung napa mawi bawa, Bu? Langsung langsung. mawon. Langsung kewala, nggih. Ayo, Mangga. Dek Sumo. Dadi ati kaaturaken. Hati-hati. Sik, Mas Ucek kudu joget iki. Ya, joget to, Mas. Joget didandani kayak apa cek apa kayak? Mboten. Habis kok. Jerone. Mboten. Ijek. Mboten. Anu sing SD seragam SD cek nek. Anu mboten reget to. Oh loh, mak aku seneng kok. Nah, joget nopo. Nah, kuwi dandani sik. Digendong anaknya lanang. Baju dulu. Nah, ganti baju Sebelum sik. kita tampil, ini kan mau sekolah dulu. Nah, Tampil sekolahan maksudnya lomba. Ya hene. Loh lah kan lombanya jam 6. Kita sekolahnya jauh, mulai teladan berangkatnya pagi-pagi. Biar tidak telat. Ya hene lho. Wis to iki jam berapa to, Dik? Jam 2 Lah SD. iya aku kan perjalanan Ibu Cek masak. Ya, ya. Ini. Ya. Ya hene lho. dandani sik. Nah. Dilepas bajune. Nah. Manut karo ibu. Ngono. Iya, ya begitu. Nah, waduh, awake dempal. Sering fitness sama. Waduh. Sering iki kena. Coba sik madhep rono, madhep penonton. Coba. Ngetan jare. Coba. Adrek. Kuwi ora derek, Mas. Apa? Kuwi asal mau rotoke. Ya, ditani sik, ditani sik. Yo pakai baju SD. Oh, gak iki Sok baju ora. Tangan pokal, Mas. hotel gas. Lah iki tak lu ki. Lho. Lah iki tak koyo tangan wayang lu tak lu. Kegele ucul. Dapat tangannya hotel kan kakak. Rangkepan ora lek arep copot iki. Iki apa? Copotan. Kene seto. Nganggo pempes gak iki? Suwale sapa sih bonggo ki? Ya. Nah, yuk. Nah, Habis ini terus bubuk ibu masak ya.
besok biar tidak telat. Harus mandi. Mandi. Lho yo gak, ndak yo ngono kuwi lek. Yo ki dilebokne to. Lebokne ning jero. Nah, ya. Nanti iki belajar dulu sebelum tampil besok ya. Belajar. Ya. Arep lomba ki belajar Ayo sih. lomba joget besok. Ya, Mas. Iya. Ngadeg no, ngadeg. Habis ini, habis ganti baju, bubuk. Lho, kok bubuk saiki to, hei? Bubuk iki kok. Tak bial kowe kok. Awas pangan kucing. Iki aja getak Tangan sanggon-gon. kucing iku gereh apa piye. Sok getak sanggon-gon. Ayo, ayo, Dek Soma. Hati-hati ya, Mas. Heeh, joget. Yuk nyapa? Aku konco tanya kamu. Lambing. Lah kok ngene nyapa? Di aku. Nguncap matane. Ya. Ayo, Ma. Nyapa, Mas? Istirahat dulu. Masih kuat? Masih. Oke. Jungkir balik nah ye. Jungkir balik nah. Apa enek dadi hati kok jungkir walik. Yo ki garapan baru kreasi. Kreasi kok ya. Yo engko. Engko. Enggak mentolak. Bar nyepati kowe asine. Pisan. Suwoke mah. Mas Ujang, Dalam. sampean diparingi Bu Endah piro nekmu? 100. 100. Aku diparingi garwane Bu Endah 200. Lho, Aha. Pak. lah kuwi Jumat. kene sing marangi, maringi. Marangi keris kok Marangi, marangi. Lah aku sing maringi sapa lho, Mas? Lah nek mau tak kei 100 ngono ya. Lho kan misalnya. beda lagi. Engko diparingi Gusti Allah. Ngono Gusti ya. Allah. Iya. Lah iki Pak Jumadi garwane Bu Endah. Pripun? Nyuwun setya tuhu dijenglengke. Lah Kok dibilang piye? Wis pokoke kudu iso jenglengke. Setya tuku bawa jengglek. Terus piye? Ya pokoke deng Pokoke ngono wae.
Pokoke deng. Aku nih Mas itu satu lidade ngono. Heeh. Wis pokoke Dipalarke bae yo, Mas. eh Dipalarke. dijengklengke nang Nyone palarke, Pak. jenglengke kok. Lah Jengleng napa palar Pak Jum? Lho nah. Oh ku ya Jumadi to ku ya. Oh, palaran. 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 Nggih. Salaran. Iki dikancani no. Sing nembang Mbak Indira napa sanes? Mang milih Bu sing pundi, Bu? Oh, ajeng Oh, mriki. bedah mriki ki, Monggo, Sing Mbak. gue tidak mriki kok. Ya. Kersane milih. Kersane milih. Nah, Soalnya kathah dagangane menika. Sapa ngerti sok ben awake dhewe digo ning sampit. Sampit. Lho piye? Pak Piye? lumayan. Iya ta. Sampit Kalimantan yo. Heeh. Gue perang kok. Digo perang. Sirahmu ditugel. Siraku tugel terus kok Ganti das truk. go nabrak wewe. Pripun Ibu? Pripun? Ibu? Paring imi. Nggih, sehat-sehat nggih. Palaran. Palaran. Ibu ajeng bawa. Monggo. Oh, Oh. lah kok dereng disangoni. Mangke nyuwun Pak Jan. Bung, Mas karo Santai. Eding berarti lho. Ijo-ijo Mas. tenang ae. Ya. Ye, Apa? yating kowe kok iso. Mas Uncak sing salto ya. Oh, salto. Oh, dikai 100 kok kudu salto. Nyuwun sewu, mboten saged salto niku Bu. kok. Niku ambekan Jujur, pesanan kemis kok kon salto. Jujur aku ora iso salto aku. Duite balekke nek iso salto. Loh, iki mau dadi ati kok. Loh, kuwi iki duit salto. 100 kuwi. Niki duit dadi ati, saltone dereng enten. Oh, urung to? Nah. Dan palaran niku wau. Ya. Iku didum rata. Mbok menawi mangke Mas Agung ditimbali teng Nyelawi. sampe. Matur nuwun, nggih. Kula tenggo mengke. Insyaallah. Nggih. Kok sujane aku jak lho, Mas. Dijak sampeyan, dijak kabeh. Lho, Dek, dagelan rasa nggo dagelan. Eh? Mana nambah-nambah ragatku. Loh, iki malah bayarannya murah separuh harga kok. Aku Iso. aku rono malah ngirit lho. Ngirit. Sing mari boros iki kowe kuwi. Lah kok iso? Lah aku numpak pesawat ora satu tuku tiket. Ngono. Aku lebokno nggon koper ae. Lah, ya Angin-angin. Oke, siap. Tak pinten, Mas. Monggo. Mas Uncak saged dicicil. Saged, Bu. Kok dicicil, mencicil saged. Aja mencicil to Mas wedi aku. Oh iya ini lho ki nek wali liwat kok Ya, dipalarke ya. Pamintaku Nimasida tansah rerun Ya. Jenggleng tung tak getung Kok jegleng kok Hah? jegleng Aku jak jagongan yo Vika. ning sarina Siap, siap. Ya iki kombinasi palaran plus jenggleng. Ya. Ya. Kaya nyambik. Rada ora lho. Datan genggen. Jaran jaran jaran. Dok caketing. Oh no. Yen cendhek tansah mulai. Woyo-woyo. Lho, rene ae jorono. Ojo karo beda. Tuwa nyoni pae wengko. Mumpung Pak Jumat enten Ya mriko. Los, Mas, los. Los. Asik tu. Hei, ibu kan lho. Nah,
pindem Pak. pindem mimi amin tuna ayo bareng nimas anak tapi wajib Pak. Lah kok malah wedi ya? asih Colok. Boten. Bu Indah. Kok menawi kersa nembang Setia Tuhu, nggih. Oke, wah. Yayi budaya iki. Raden, tengah mriki Bu Duet. Raden mriki Setengah mboten mriku, monggo, Bu. napa-napa, Bu. Tidak ampun gila kalah bocah niki Bu Kula mboten nyakot, Bu. Nyakot. Mboten nyakot. Nggih. Nun sewu. Nggih, monggo. Bu Indah, dalemipun kelahiran pundi? Kula kelahiran Pakah tapi Oh, Pakah. sakniki teng Sampit. Sampai. Oh, Pun pinten taun mriki sampai? Nembe 3 dosa kali. ya Allah Oh. lho saumurku lho Mas Padha. Saumuran. Jeng napa gadah damel lho. Nggih, pandungane pangastune panjenengan Nggih. mugi-mugi Nggih. lalenipun mengedang asal jodoh. Amin. Amin, amin, amin. nimbali Mas Agung Sukresno Mengke nimbali kula Mas Ucek kalih anu ya. Insya Allah. murah Bu Wis. dugi punika Murah ya. namung gangsal ibu Pun disampit pun punjulane. boten kene ku tak Kang 1000 saged dicicil terus ya. Larang timen. Lah piro? Jare 3,5 sak plosone. kuwi lah aku karo kamu tok to Mas monggo Ibu Ya, Setia Tuhu dados kecap. Aku kang Setia Tuhu. Jas. Wedi nganti saiki. Wah, swantene jos ya, Mas. Ucek. Walah terus Lah kok ngombe? Kuwi kobokan iki kok ngombe? Boten nggih tremos. Oh, tremos. Andi Bu Entah ki piyayi budaya Mas. Nyatane nembang kaya sinden. Nggih. Oh, enten belajar. Nggih ta Bu jenengan enten mriku sambene wonten iku ta, Bu. angon Waranggana, Boten Mas. nyanyi ngoten. Kowe kok lek mung ngece angon wedhus iki. aku Mas maksud iki Maksudnya enggak lah. aku Oh, kowe.
Matur nuwun Bu Endah, nggih. Sehat-sehat Bu Endah. Sehat-sehat. Mugi lancar usahanipun wonten ing samping. Amin. Nah, Amin. pokoke disekseni danyange kene somben kudu nanggap. Ya bener. Boten, Insya boten, Allah boten. menawi Insya wonten Allah. rezeki kathah. Amin, Amin, nggih. kula dongakne. Dengan Nggih, rezekinipun Ibu, kathah sabar. lumintu. Nggih. Nah, nggih matur nuwun sami-sami. Mas Ucak, Dalam. lah setengah telu sang ngerti sih. Oh, Tapi cepet men. Wah, jane nu pengen teko esuk jane ngono. Goro-goro ngene iki jane. nggih boten Lah ning napa-napa. kabeh iki winates ing wanci, Mas. Nggih, leres. Nggih. Mbok menawa sok ben iso disambung meneh neng rancang ya Mas Ucak. Amin, amin, amin nggih. Nggih. Niki Swandara sik. Ngaten. Heeh. Ngapunten nggih kula kathah lepat lan kirangipun. Nggih, boten Akhiripun lepat. nyong-kuyung panjenengan makarya kalenggahan dalu. Nggih. Derek urun dedonga mugi sedaya warga masyarakat wonten ing rancang mriki tansah pikantuk kamulyan, tansah pikantuk bejo donya bejo akhiratipun, Amin. rejeki kathah melimpah barokah. Amin. Amin, amin ya rabbal alamin. Ayo Swandara benjang sagedipun sambung malih. Monggo derekke Mas Ucak nggih. Ngatos-ngatos. Nggih. Ayo, Trok. Kripik gedang, kripik tela, sedang matone rata. Ayo, mbok menawa wonten kirangipun nggih. Benjang saged dipun sambung malih. Menawi wonten lepat kula sak kanca sak rombongan nyuwun pangapunten. Ayo. Yo Swandara mlaku lontonan. Angin mangidit milir Lumrang Banjaran Sari angin angin arom-arom lumrang Banjaran Sari Yahning talaga kadilangit
perbawaning ratri durung suwe Praptamu Bambang Wisanggeni padha rarja tekamu kulup. Iya. Pangestune wa Prabu Duryudana lakuku manggih rahayu amung bektiku wae katuwa. Tak tampa gawe gedhe ning atiku. Ana parigawe apa tekamu? Gawe kaget kulup Wisanggeni. Wa Prabu. Ngene ya. Aku tak matur mung wae aturku iki mengko surasanen jroning penggalemu. Aku iki minangka tulune pepundhenku Eyang Prabu Pandhu. Reh ning aku isih tedhak turase Eyang Prabu Pandhu, mula aku kepengin benerake laku ning lelakon. Oh, lire kepiye? Laku ning lelakon ingkang jumbuh karo kahanan ingkang sak bener-benere lan sak nyatane. Yo, kepiye? Ngene. Negara Ngastina iki nalika semana mung dititipake marang Eyang Destarata, kuwi sing sepisan. Ingkang angka 2 pepundhen Pandhawa kuwi luhur bebudene, mula mung trima meneng, ning meneng ora kok ateges wedi babar pisan ora. Pandhawa kuwi ngugemi marang jiwa kasatriyane, wa Prabu mung dijupuk rasane wae. Nanging nganti dina iki wa Prabu Jaka Pitana kok ora krasa kuwi sing angka 2. Sing angka 3. Saksuwene negara Ngastina ana panguwasane wa Prabu Jaka Pitana, Ngastina iki ora ana owah-owahan apa-apa. Malah saya remuk bubuk dadi rempon, isine mung kanistan. Bondo brana picis diawut-awut mung kanggo nyeneng punggawa negara ingkang kabeh mau sasat dumadi saka para sata Kurawa. Lah, kaping 4 aku iki putra Pandhawa. Wisanggeni iki putra Pandhawa. Titi mangsa iki aku teka ana kene mung kepengin nanting rasamu. Karepmu kepiye? Kowe tetep ngukuhi bumi Ngastina apa mbok balekke menyang pepundhenku Pandhawa? Mumpung isih gedhe rembulane, jembar kalangane, ayo padha surak ayu. Tak enteni pangandikamu ora ketang seklimah. Yen iya ya iya, yen ora ya ora. Nek mbok kukuhi kukuwana, ning nek mbok balekke balekno. Tak wenehi wektu semenit gage pikeren wae. Nuwun wangke Yayi Prabu Manik Maninten. Kula wonten dawuh mang tindak mriki ngajeng kula mriki. Samukawis purba wasisaning lampahan kula aturaken jengandika Yayi Prabu. Nun inggih ngestakaken dawuh Koko Prabu. Gunjang kancing langit gelap-gelap katon lir gincanging alis tepungno ingsun Prabu Manik Maninten. Ya, ana apa? Bambang Wisanggeni. Nadyan ingsun dudu Kurawa nanging aku percaya dipercaya kelawan sinuwun Prabu Duryudana tinanggenah nanggapi pratamu. Ora susah kakean gunem kang tanpa guna. Aku teka kene mung butuh wangsulane ngendikane wa Prabu Duryudana.
purbaning lakon negara Ngastina iki ana tanganku wis anggen. Lho, sing ngomong sapa? Kowe wong biyen kanane ora genah. Kowe dudu Pandhawa, dudu Kurawa kok melu ngriwuk kempul kowe. Kowe kuwi wong endi gage ngaku kowe kuwi wong endi? Kowe lagalah. Panuksmaning jajalanat kowe wis anggen. Kowe ora pitaya. Aku jago liring kuning ingkang ngusumadya ngrungkepi bumi Ngastina. Jabelen kraton Ngastina nanging langka ana batange Prabu Manik Maninten. Ya, yen ngono aja caturan ana kene. Metu njobak jejeki raimu dina iki kok. Royokan wis anggen. Oh. Wah, edan. Gatrisang kapirang rinangkul kinempit-kempit dosang retnaning bawana waladalah mencorong sak tebok dadane sapa iki Gatotkaca kowe sapa Prabu Bomangkara klebu keseting ratu parangakik Prabu Manik Maninten. Yen ngono mung suwe adikku lanang wis anggeni. Ayo maju gimbol dasmu. Dupak ilang nyawamu dagat apa kowe. As. Woi. Woi. Edan. Oh. Hu. As. Cah dadamu. Kocar kowe.
Mati aku. Wah, edan kowe. Yo. Wah, kocar kowe. Hu. Wah, wah. Ah, hu. Wah, wah. Wah, wah. Wah. Ho. Hu. Kocar kowe. Jegal sikilmu. Ah. Yo ngene del-delke derajat apa kowe? Hu. Oh. Mati aku. Median kowe. Waduh. Hus. Hus. Wah. Waduh. Wah, parah. Kene maju oleh sembur gelap sayu tomboh tipamu. Kae janopane sembur gelap sayu tomboh. Wah, lah kok ndoro kendang kaprah tundang kaya ngono. Iki sisa. Ayo. Wah, gejek iki nguyuh. Wah, edan kowe. Wah, gareng, kurang ajar kowe.
Bagong Iya. Ayo ikut. Kendang kapatuk dan buah tibamu lho. Wis tuwek ngene iki maju ra mindho gawe. Nyatane Janaka sapunakawane do kendang kapracondang mbah tibamu kowe le. Nanging irunge Wisanggeni kok boten ketingal. Lho, Wisanggeni nek ndi golek isih. Wedhus. Enek sirah apik-apik kok dienggo plurutan ra. Bola-bali tunggale anak buahe uncek iki. Wong sirah apik-apik kaya ngene kok dienggo plurutan. Lah timbangane tiba ning nggon atusan loro ya nganggo rambatan. Ngene lho ya. Iki peteng gagap kaya ngene kok jebul tiba ana ing guwa. Lah kae ning jero guwa kok ana barang mawa cahya. Kae opo? Petruk, dalem. Kae jero guwa ke ana mawa cahya ke apa gage jebuken. Hati-hati lho, Truk. Aja-aja kuntilanak, Truk. Nek menginyih nyangkot kowe. Wis pokoke jupuken kok nek enek walate kok sanggane. Oh ya, Mo, tanggung jawab lho, Mo, nek aku enek apa-apa. Ya, aku sing tanggung jawab. Banyuang Aruna kaadinetraning uga rapok sabdaning kukil loring kanigara saketer tiba wae ora pernah wong papat awor mongko ora awor bendaramu Janaka. Lah kok iki malah ana gendhaga kencana murup kaya ngene. Mongko aku ngerti sing ana kana kaya ngene iki mung alaming kadewan. Wah. Arek apik men. Modele kok kaya dikecup ngono enak ta iki. Kok kaya tau roh aku model ngene-ngene iki. Gek bunder mluntuh. Enek menile ireng ngene iki. Iki dikecup iso mak cuk. Lah apik iki.
Aku kulino jebok ngono kuwi. Lambe murah. Iki umpama gendogone iki dibukakno entuk ora mo. Iya, bukaan. Bukaan. Engko nek wis mbok buka, kowe mlebu ning kono. Lah. Ya bolongane mung ciut kene kaya sedeng. Engko anggere